Ibu Naturi, caping gunung. Saben bengi nyawang kona loh tak kira ki ape mumbul kok ya dadak ngono ah. Wes ora ngumbuli sliramu aku. Lah ya lali ta Mas. Lali aku. Aku dhewe ya kangen. Iki bestiku lho Net. Bestiku nek ning kene iki. Nek kene iki ngono. Nek kae iki bestiku ning Rembangan kae. Agak. Yen mamajang piye Mas? Wis pokoke wayah udan nek jenggleng ngene iki ora tok mantep. Oh ngono ya Mas. Ketoke kok gathuk. Nek menawa lali ngono lho. Aku kuwatir keliwat soalé. Kita kayak jarak ngono lho. Ngono ya Mas. Kuwatir keliwat bleng ngono ya. Nggih. Mangga Bang Ayu. Ana imbauane. Pramu saji Mbak Wit CS matur sembah nuwun. Oke. Niki wau seksi ribut mriko ingkang kenging nyuwuni gulu pedhot. Oke. Nggih, malah trimane gulu pedhot. Nggih. Kolor pedhot ya tak kei. Ponakane sing kagungan kersa lho Mas. Oh nggih, leres. Diaturi lho nggih. Mangga. Apa? Apa cita? Biasa isi Joko. Gak apa-apa. Semangatnya 45. Nggih. Panas udan ayo yo Biyen yo janjine kepiye ojo ngesuk-ngesuk ojo mepet-mepet ora apa Mas? Ora, aku iki ngemasno tamu undangan ingkang nembe rawuh. Oh ngoten. Yaturi pinarak. Oke, sugeng rawuh. Ya rawuh. Wis jan. Mangga. Panas udan. Udan panas. Ono apa? Aleng-aleng caping gunung
kembang kemangi ngeduk liwat ning dhuwur bale sing tak jaluk rina lan wengi cah ayu Pripun Kang Mas? selamet sing duwe gawe amin Allahumma amin Cinambi dedonga. Nggih. Aja sing digawe tok ah. Apa? Ya sing hiburan iki barang ah. Hiburane selamat kabeh ya Le ya. Amin. Mangga kalajengaken. Nadyan wadon sarta Niki kasih nunggu dene Gumilang Entertainment ugi esi audio wong ayu. Monggo ilang gamaken caping gunung. Niki tamune saking Blora lho nggih. Oh, saking Blora. Blora niku identik dengan Tayuban. Oh, ngono. Nggih. Monggo lho Bapak sing saking Blora mbok menawi badhe beksa. Nek Tayuban ca. Oke, monggo dadosaken wonten diajeng Anita Carolina Sekar Gumelar. Bapak saking Blora. Semoga kunjuk dumateng sedanipun. Kesel-kesel bakso ya Mas. Gak pengen. Monggo Bapak, monggo.
Nggih, caping gunung sampun wong ayu. Niki konjuk sesepuh pini sepuh